pancen hawane kono karo kene iki ora padha. Terus sumprate disiapke. Dan campur bawur enek riyoke ya nduk. Iya. Suwo ke mas digarap camping gunung iringane reyok Ponorogo ya dadekno Mas Andi sakonco ya. Sumprete dhisik. Sumprete kademben nduk jareke. Aduh, tuh tuh tuh. Ya, sabar dulu. Ya. Sugar Miss
gelang kalung mas. Raya ono dhewe larase. Iya. Ya ta. Gelang kalung sing tatap. Ora apa-apa laras ngendi kita piye. Pundutane saking Bapak Samsul. Tresno aku dadi salawasi. Apa kewira kelingan janji pengin urip bebarengan. Lolale lalo lalo lale. Rasa itu apa sliramu ra ketun mong rekoso urip ana gunung gunung susah dilakoni yen rezeki bengawan sore hati muka siramu rabakan nyidani dolale telo lalo lale wiwi tunyo ganti ayo ya terus no pengaman sore ya do doang bagus sing tak pikir pikir ya golek ana dhewe ser semono waktu kapan ketika lali lalu lali ini pinggirin pengawan saben saben tan saya kelingan carane paranggono sinten ora apal ya penak. Senatian-tian senatian kaya ngopo manungso jiwaku ragaku stres rekolan jompo Gusti kang paring iti kang pasti menika saking Bapak Sumiati Bengawan Sore pundutanipun. Eh, matur nuwun. Nung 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 nung. Wah, bakul es. Waya sore tan saya kelingan. Kelingan, kelingan. Kayak Pak Jai.